Suwun bateh ijek nak nggone kabar sepasar. Aksi konvoy cah nom nak nggone Kabupaten Jonegoro viral nek nggone media sosial. Nok jero video sing beredar, cah nom-nom iki ketok numpak sepeda motor ora nganggo helm karo nalpote brong sampai nggawe warga resah. Kaya iki video amatir sing ngetokno aksi konvoy sepeda motor karo gerombolan cah nom nok Jonegoro rame diomongno media sosial. Video sing durasine kurang luwih sak menit iki ngetokno welasan sepeda motor lewat karo suarane sing rame nok tengah kutha pas wayah isuk cilik. Teka keterangan sing himbau konvoy kuwi kedaden pas nok dalan AKBPM Suroko diterusno sampai embalik arah nok dalan Diponegoro. Nek jero rekaman kuwi ngetokno cah nom rata ora nganggo helm karo nalpote brong sing mlebeki wong. Ora mokur kuwi pas gerombolan ape nglakoni aksine nok perempatan dalan utama, malah salah sijine cah nom kuwi enek sing ngalami kecelakaan tunggal akibate ilang kendali. Kedadian kuwi nggawe panik gerombolan konvoy liyane karo dadi delokane warga nok media sosial. Malah nok jero aksine kuwi dinilai ganggu ketenangan lingkungan sak panggon. Nanggapi kedadian kuwi, Kasat Lantas Polres Jonegoro nglakoni penelusuran pelaku konvoy sing enek nok jero video viral kuwi. PHE negesno ape nindak teges wong numpak motor sing nglanggar aturan lalu lintas, termasuk sing nganggo nalpot brong karo ora nganggo helm sing gawe resah masyarakat. Kedadian konvoy liar nok Jonegoro saiki dadi perhatian publik sakbare viral nok media sosial. Aparat ngarepno kerjasamane masyarakat ngelaporno nek enek kedadian sing padha ben ketertiban karo keamanan dalan raya tetep kejaga. Edo Jodi Aldian, JTV.